rasane kok dikepung wong loro. Bilang, Mas, Joget semua mepet-mepet. Mas. Kaya arepe nyosor. Mas. Ayo Piye lo to, Mas. Mas? Mbak Mayang, ada Mas. Bapak jenengan prangge saged ta nembang niki? Pripun? Kidung niku napa? Iwu, lah napa? Mayang, anaknya siapa? Pripun, Bu? Ibu lah iku apa ra iso? Saged dijajal. Sampean mawon. Lah napa? Nggih. Nggih. Nggih, Mas. Ayo lo Mas. Catatan sajroning